Ya, Cep. To cai nak cai cato cai di. Ayo, Mbak Inces, Mbak Lia, Mbak Niken. Tak cai cato cai di. Konto jari banyak doke bajeng kali siji. Abang-abang bendera londo ngetan sidik kuburan mayit rambi abang tombo moto wadah kubur Selamat malam Mbak Lia. Selamat malam Mbak Limbo. Bagaimana perasaan panjenengan yang kedua kalinya wonten ing Sumberagung Jati Gembol? Alhamdulillah bahagia sekali. Masyarakatnya kompak ya. Kompak, matur nuwun sangat sampun ditimbali mriki malih. Arep ngaturke apa ndongake marang warga masyarakat Sumberagung Mbak Lia? Nggih, kagem sedaya masyarakat Sumberagung menika hajatipun bersih dusun, bersih desa, nggih. Dongane sing sae-sae nggih kagem desa pundi wau? Sumberagung, dusun Sumberagung. Sedaya mawon warganipun pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine tambah lancar. Amin. Sing dereng kagungan putra enggal pinaringan putra. Amin. Sing dereng ketemu jodohe enggal pinaringan ketemu jodohe. Amin. Amin. Terus apa nih Mas? Oh, pokoknya sing apik-apik. Pokoknya sing suwae-sae. Muga-muga sok ben yo nanggap ayang. Oh, tetap. Pokoknya Sumberagung ki wis ngontrak awake dhewe kok, Mbak. Iya, awake dhewe dikontrak nganti tekan tuwek. Ngono Sumberagung. Amin. Mbak Niken ngaturke apa marang warga masyarakat Sumberagung? Ndongake Mbak Niken. Oh nggih, dusun Sumberagung mugi-mugi napa niku ayam tentrem. Amin. Terus napa niku loh jinawi. Amin. Mugi-mugi sing para pedagang nggih dagangane laris. Dagangane payu, sing pejabat ndang munggah pangkat, sing perangkat kuat momong masyarakat, mbangun Sumberagung, mbangun Jati Gembol, dadi Jati Gembol sing lebih maju. Saiki Mbak Inces tak jaluk ngaturake adzan subuh. Mas. Piye? Mak Limbo. Piye? Yo kok kancane kon ngaturke ngono kok adzan subuh ngadani kowe apa piye? Nesu ngene nesu lho. Lah witekno kok mau aku mau dibeda-bedakne terus asih dihukum gantung. Asih wanita rainaga. Sik to jarene awakmu mau ki apa-apa iso. Ya dibuktekne to. Awakmu kepengin ngaturke selamat. Ya ndang rada maju. Mbak Lia Mbak Niken rada mundur. Mbak Lia Mbak Niken rada mundur. Ya awakmu kudu ngaturke ya kuwi mau tata krama trapsila iki ugeraning bangsa unggah-unggah aja nganti ditinggalke. Wong sapa adoh kok kendal kono kae. Aja nganti kok sapa to kae sindene Mas Agung gawe lingsem awake dhewe serombongan satriya wasis. Satriya wasis gawane banci kok gawane ijo kok. Apa meneh kene iki nggone seniman. Papi Ludiono kuwi ya seniman ulung. Mas Erik kuwi sing duwe kraa ya kuwi mau elektron Sriyanada. Sriyanada dadi elektron ki merenges terus ora tau mingkeme Mas. Sriyanada merenges. Dadi ngaturke ya Mas. Iya. Ndek ini uga ya kuwi mau gambyongan. Nesu. Nesu to. Kok ngono kuwi to. Ngono nesu ya maaf. Kok rumah saku arep ngaturne kok yo kakean ngomong to sing ngono ki. Ya maaf. Kapan to lek aku ngaturne ngene iki aku yo ora penak disawang karo wong-wong ngene iki. Heeh. Apa? Pesawat. Muga. Iki tanggapan yang Donggalar apa yang Palestina to, Mas? Kok akeh men pesawat ket mau. Piye? Maksudnya piye? Gak oleh kok kan omong. Heeh. Kabeh kudu menang. Ya butuh iki pone aku ngatur